Ya Allah, kok mlaku mrene? Aku ngenteni ket mang kon iku tekan ndi sampe Ya jenuh Allah, aku. aku jauh banget ambek Ririn iku lho. Utang semoyo rong dina kakake. Malah tambah tiga tuku perhiasan. Dari ngomong semoyo meneh rong dina. Malah aku ditelat ambek Ririn. Lah gak tepat janji deh, wis dikuku iku omongi. Jumeng kalau aku sampean aku emosi aku. Gak cocok. Lakon niku lho. Kaya naging cerita aku, ngutangi gak cerita. Santetno kono lho, lek gak disauri. Bus, santet nyatet. Iya, santetno lek gak disaur-sauri. Memang aku mbok catu aku gak melok utang kok. Kenapa? Santetno ayo disantetno nang Gustu yuk. Hah? Disantetno nang Gustu yuk. Emang Gustu iso ta? Kaya iso. Kemarin disantet ya iso nyaur ngono. Iya. Coba ayo. Ayo. Nang Gustu. Ayo. Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo beneran. Allah, Gus. Pun. Jenengan niki nggih, enten sing ruwet nggih kali jenengan. Nggih, niku lho. Perkara ya terus nggih. Nggih. Walah, nggih ketinggalan pancet. Lah nggih, niki mbok rekon nyantet. Ya Pun sampe disantet, klintu jenengan. pripun? Malah umat maling kene tambani wong umat maling. Oh, senang. Terus solusine napa, Gus? Sampeyan gak ada foto. Fotone sing Enten. tiyang niki. Niki, sampe ketemu Gus. Itu. Oh niki lho tiange Gus. Lho walah jenenge cuwilik ngene iki. Biasane wong utangan yo ngene iki. Oh, daplek ngoten nah. Sak daplek-dapleke lincah wong ngene iki, sak omong-omonge lincah wong. Lah nggih solusine pripun, Cek? Sampeyan pengen sugih ya? Nggih. Sampeyan pengen sugih ya? Iki kepengin sugih asline Gus. Tak. Niku Riani. Kok tinggalane. Tetap nggih. Sampeyan dadakan tumbal mawon ya nopo? Tumbal sugihan nopo? Nggih, dari sampeyan kan dhek pun mangan duwe jenengan nggih. Nggih. Pun sampeyan tagih, sampeyan barno mawon. Oh, ngoten nah. Nah, mungkin wis gak usah ditagih, dhek kate nyaur pun mboten usah, mboten purun jenengan. Oh, ngoten nah. Dadi damel tumbal mawon nah. Nggih, damel tumbal. Nggih. Sugih yo. Sampeyan mantu-mantu wae dhek gak nyaur utang. Nggih. Dhek percaya sampeyan sugih. Oh, nggih. Iya. Ya wis ngono cepet sugih. Nggih. Heeh. Nggih. Nggih pun. Jadi tak tinggalan ya. Pun. Nggih. Niki sampean